Pras. Apa? Sadar ta kowe? Sadar. Aku mau matane mencelek-mencelek ngono. Klebone. Edan. Ayo barang wingi tak kandhani totalitas yo. Sapa ngerti kowe viral. Lho nek kowe viral golek duit gampange ra jamak-jamak. Spiral. Apa? Viral kuwi nganu lho, heboh ngono lho. Ayo aku iki. Kuwi kudu tok contoh mentale Mbak Pras kudu tok contoh. Ora saise. Malah mendelik-mendelik ngoten niku. Ah iya. Aku mesti nek geblak Pak De ngeten iki. Nek kuwi geblak ora apa-apa wong kuwi awake ra ono balunge kok daging tok kok kuwi. Mak kentul ngono mesti. Yo monggo dintekke ya. Ya ora apa-apa kok. Wis aku ora dikei wis kono ge bali. Udah makan supan. Cutil. Wis. Piye? Maksudnya piye? Ora ngekeki apa-apa. Ora kok ya. Kok saya util kowe. Aku iki nyambut gawe kowe tak bayar kok dadak sak njaluk saiki. Kondang laris util. Sindan dememeng bae. Kok nyambut gawe kok dememeng. Ya wis. Ora apa-apa, wah matur sembah nuwun. Dan ini luar biasa. Yo, aku entuk informasi truk sing rawuh iki akeh tenan. Nyatane iki diinformasikan bahwa parkir malam ini mendapat 21 juta. 21 juta, 21 juta. Yo, tambahi meneh, wayangan meneh. Tambahi meneh wayangan meneh ora. Wah iya. Nang ngisor kono ya pol-pole sekitar 18 juta. Ya 15 juta nek parkir nang daerah Ngayu Jombeng iki jan ning rawuh pirang-pirang tenan ya. Kae kok bapak kok nggawa bocah bagus. Wah, Semar iki kok plintat-plintut e. Engko gak kaya anake Semar. Nek kaya anake Semar genah, kowe karo aku kekiwa iki. Dianati rikan elek remuk. Gak kae bagus. Wajibe ditakokke kok. Takokke ora yo? Yo, takokke. Jeneng yaning lalaka katirane. Mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Semarikaten prayitna semuriris semuriris eka bali apa iki winastan Karang Kadempel kek? Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Wah, la elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong.